panjenengan wau le anu ajeng bawa dados etos. Dados atos. Nggih, dados atos. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten nggih bilih wonten kalepatan kekirangan pergi menika senior-senior sedaya kula nggih nyuwun pangapunten diagung pangsami nggih Pak. Nggih mboten napa-napa. Ambak jenengan alit niku kados Raden Sentiaki, Pak. Sentiaki. Sentiaki satriya Swala Bumi Senopatine Kresna nika. Lek ngantem wong wedok langsung meteng. Nggih mandi ta nae? Ha iya, wah seneng dhek ora iya. Niki ten napa lho niku anggenipun nyelamaken tiyang sepuh kan damel. Nggih, nggih. Napa niki pun nyanyi mawon. Wah nyanyi, nggih, nyanyi. Nuwun sewu Pak, sepinten dindinganipun? Kelok barang, hati-hati. Napa bawane? Secara langsung, secara manajemen karo panitia. Iya. Mula dheke ya trima turu nang omah. Ha iya. Ning anggere saiki kepengin wayangan Madangkara kok ana umine, kudu enek manajemen tersendiri lho. Iya, men bocah ya uripe ndang tumata apik. Men saya apik, men saya nakal, saya beling ngono. Ha iya, Mila iki pengumuman kagem para sutresna wingi do takon, "Umi manang wah enggak ada Umi ngantuk." Wah, ini capek deh. Otot bayuku ing klokro kabeh tanpa enek Umi. Ayo batinku karepmu ora bayar. Ayo, neng kene iki janjane iki ya ora enek administrasi secara tak terang nisan Jadi neng kene iki ora enek anggaran khusus nggih bintang tamu Umi Hafifah walaupun neng kayak gambar enek fotomu. Lah nggih. Lho kok lah nggih iki tak terangke sik. Oh nggih, nggih. Mergo apa? Aku matur karo Pak Lurah, sakmenika Umi ini kagungan manajemen piyambak. Dadi menawi ngersakaken wayangan teng pupus enten Umi, ngono to. Nggih. Jenengan kedah nambahi biaya piyambak kanggo Nggih. Umi. Nggih. Pak Lurah njur bingung, lha pripun Pak dalang anggarane mung semonten. Pakmu Pak Wijitikus, ngono to Pakmu. Nggih. Wes mboten sah ngangge anggaran. Mangkel Umi mboten budal teng pupus kula gebukane dhewe. Akhire budal wong pake. Jane aku pengen ro kaya apa lek gebuki Umi kok. Ayo. Ayo. Yo berdiri cublak suweng Umi Hafifah. Yuk berpacu dalam melodi ya yo. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Fikso anggota Dewan Ponorogo Sugeng Lenggah matur nuwun. Wah iya, nggih. Nduk Umi. Kalem, Pak. Kowe mau bareng bis? Nggih. Ah iya, wis bintang tamu sok bareng bis. Lah kan kacake selawe. Oh iya ya. Heeh, ngene pas bintang tamu anggarane khusus ya piye carane pamane bareng bis kanca-kanca kabeh jajake ya. Neng rumah makan sing gedhe paling ora cara Solo ya neng Adem Ayem ngono kae. Dadi sak rombongan wong 30 entekmu sekitar 3 juta. Mongko lemu bintang tamu mung 2,5 juta. Dadi tombok 500 kowe. Ya aja kok ya. Iki neng kutamu dhewe Kota Riau karep matur piye? Ayo saiki bintang tamu belajar omong sing apik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon mliginipun dumateng Bapak Lurah, Pak Camat, Pak Dan Ramil, terus Pak Bupati rawuh mboten? Dipun wakili kalian Pak Kepala Dinas. Nggih, wakilipun Pak Bupati. Terus Bapak kula. Sapa? Pak Wiji. Pakmu kandung? Nggih. Oh, Pak Wiji.
Matur nuwun lho ya. Nang nggih. Yen rene Pak Wiji ora kelakon lho wong pupus ngundang awakmu. Nggih. Matur nuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani wayangan dalu punika. Mugi-mugi anggenipun panjenengan tapa. Waduh. Maksudnya kan melek. Tapa iki malah sing bonang barung kuwi tapa ora. Anu ya tirakatan. Tirakatan. Mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti Allah. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan keberkahan. Mugi-mugi tambah rezekinipun. Panjang yuswa. Sampun. Oh iya, matur nuwun Nyi Ageng Jawil Kasut. Iya. Sinten niku, Pak? Awakmu ndur gelungan apik nggih bayak lendang ngisor kasutan ngono ora. Ya yen pas lungguh dinggo lek pas ngene iki dicepot. Asrep kok, Pak. Iki warnane doreng-doreng kaya ula-weling ngono ya ora. Ya Mboten saiki lho napa-napa. Pak Dwijo ngersake iki dhisikno iki. Nggih. Ya. Napa? Hah? Napa? Ya nembang masa becak kuwi enek ora. Iki mesti tembang napa, Pak? Putri Gunung. Kuwi. Nggih. Elingku mbiyen bawane ya tak gekke kuwi sing nyungging utawa ngrengga sejarahmu wit budal saka Ponorogo ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Solo, ning isi Surakarta nganti saiki. Nggih. Aturna marang kabeh para warga masyarakat ingkang kepareng pinarak lan ugi sing kepareng mirsani lumantar streaming. Iya. Nggih. Ya bawane yo. Urip kumapaning gunung mila kulit kurang kuning Mapan ana gunung mula kulitku ora kuning. Iya, ireng. Tur tambah bekisik. Ha iya. Ora apa-apa saiki wis sobo salon. Sing ngerti perawatan. Ha iya. Ora apa-apa. Terus paitanku mong kasetyan nanging Kang Mas Joko watir ra bakal ndika kuciwa gandeng tresna kelawan men kaya keroncong cobi Mas Edi mang miwiti saking rebabipun di Imbo Biola. Wah iya coba kaya apa. Mangga Mas. Nadyan aku bocah gunung gahkan atuh nongku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno
tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula inggih guru kula ingkang sampun rampung tawi purna anggenipun ngasta wonten ing dosen isi Surakarta Pedalangan Bapak R. Suwanda. Panjenengane kepareng monitor sesuk supaya awake dhewe sowan rono syukuran. Siap. Ya, Nduk, Om. Apa kowe ra sembah nuwun sing mirasa dhisik ya Mak sing laras-larasan dhisik. Terus saya anget atur panglipur marang kabeh para warga masyarakat ing Pupus. Iya, luar biasa yo. Sing dinteni karo kabeh para pamirsa ya kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Yo bareng so, kurmati. Orkarus Alaso. Sekeng dalu selamat malam wilujeng dalu macangi mak limbok lan sedaya para warga Pupus ingkang kula tresnani. Wah, iki impian yang menjadi kenyataan lho, Mbak. Kok impian sing menjadi kenyataan piye? Adate warga masyarakat Pupus ya. Niku mirsani jenengan mung teng TV utawi teng YouTube, nggih Pak nggih. Senane. Nggih. Namun malam hari ini warga masyarakat Pupus benar-benar secara nyata bisa ketemu dengan sinden viral Mbak Elisa. Waduh, matur sembah nuwun ingkang sampun nonton. Kalih sing ten YouTube sami mboten. Apik sing ning gambar apa asline, Pak? Ayo iki to, Pak. So. Wah, sene
neng aku. Lek seneng aku arep bales mau ya. Apa? Mangan timus pas dina riyaya. Muga-muga warga pupus sehat sedaya. Amin. Wah, cerdas iki. Terus, Nek. Meneh ya. Ya. Kena angus nggon tungkak. Polae. Ora apa-apa to nek nggon ngarep kan bebas to. Iya, bebas. Warga pupus rezekine ora lokak malah tambah kebak. Amin. Neh no. Ya. Numpak tosa mlebu jugangan. Elisa butuh kehangatan. Wah. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, Apa? kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau piye? Numpak tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane Setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya Bu. Gak apa-apa ya. Mau wis foto neng nggon telaga wis mesra-mesraan niki nek ning panggung genten aku nggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning telaga lho? Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Pak Pose. Pak peluk Pak, ngono kuwi le foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Aku isane ya ngono kuwi. Masa umurku semene aku arep ngene. Lah iya tek karepe dipeluk ngono apa sarange ngene ngono kok tetep ngene. Ya ora apa-apa. Tak rangkul ya mau. Dirangkul po. Dulune tak rangkul ning kenceng dadi malah ditekek ora. Sowan mriki kula remen sanget. Saged sowan wonten pupus ngebel mriki. Ngebel. Ngebel. Pupus ngebel. Nyebel. Heeh. Nyebel. Nyebel. Gabel. Lah ya bener lah. Iso muni ngene ra? Umbel ngono iso ra? Umbel. Umbel iso ta? Iso. Ngebel. Gabel. Wis. Ngebel. Ngabel. Pancen ilate cawang Ya ngebel. Dalam rangka merti dusun ya. nggih, cara mriki bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Pokoke apa sing dadi dongane, dadi pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya. Pengajeng-ajengipun. Ha iya, aku ngomong apa? Lha kowe mau saru kayak kakung-kakung langsung dekepi dhewe-dhewe lho. Harapan pangajeng-ajeng. Lah. Pangajeng-ajeng. Iya, P apa anga pangajeng. Ya. Pangajeng-ajeng. Sedaya. Kowe tek ngerti lek aku ngajeng. Kamu ngajeng juga. Neng ngarep tegese mburi-mburi lak ki pengrawit aku neng ngarep neng. Oh iya, panjenengan wonten ngajengan. Hmm. Kula nggih ngajengan, tapi kamu ngajengan madhep buri, aku ngajengan madhep ngajeng. Iya, asem ora ya. Aku seneng ya muga-muga nek aku entuk wong jodoh kene ketoke wong ampuh-ampuh. Soale nek wong desa ning gunung kuwi iki biasane kuat-kuat. Wong naik turun gunung ya sikile paling ora rasa karo dalang ya rasa sikile wong kene, wong nggo ngerem kene. Oh. Kowe kleru lek milih wong kene iki kleru. Kleru sa. Hah? Milih wong kene ya, pamane kok milih milih iki. kleru no. Kok sik lek sampean pancen bener, nek kanggone wong kene mesti itu musibah. Kopo? Pamane ya entuk wong lanang ganteng, gagah, gedhe dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok Lah ayu? omong-omong iki kaya bledek kaya ngono kaya wong Ya. kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Lah, kok Kalau bojo- enggak kamu enggak mungkin WA-an sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu dadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak. Lah, aku kok ki- adem lho.
Hawane iki adem, aku iki wis saka ngebel kono ngempet pipis. Oh, ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwung. War golek wong kene pokok men intine nggih. Sing sinten sing anu tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi satu. Iya. Kok lambene ora iya. Heeh, Ya, ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi iki to ning daerah kene. Iya nembe niki. Piye pengalamane wiwit saka mau? Seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rodo gasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam 12:00 doso. 12 siang. Setunggal doso kalih. Piro karmu piro? 12 siang. 12 siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi yo padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Ruhadi karo Pak Marno. Pak Marno iki senggel kuwi ora. Senggel ya? Oh, ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Sing enom di sithik. Alah ngono kuwi malah dikeroki ndang turu malah. Injem ngaturaken panglipur. Mbak Elisa. Kula nuwun. Nggih. Niki wau Pak Lurah ngendika. Ujar estu Pak Dalang. Mangke menawi Mbak Elisa estu dugi teng Pupus, mangke menawi Mbak Elisa pun jumeneng kula nggih kepengin salaman, kepengin jagongan teng panggung oleh Mbak Elisa. Wah. Sebuah kehormatan bagi saya menawi Pak Lurah kersa minggah wonten pepanggungan. Nembang sansaya apik meneh ceta piyayi budaya. Sansaya apik meneh nek. Aku belum ngomong lho. Napa, Pak? Aku ora ngomong lho. Ayo diaturi, ayo. Ya monggo Pak Lurah, minggah mbe panggungan. Pak Sijo, monggo Pak Sijo. Ayo katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Duduk. Pak, mriki Pak Kades. Kapan iso ketemu kali Elisa lek mboten niki lho, Pak? Ya, Pak. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih, jenengan nuwun sewu agemanipun Hem sami kalih lendangipun Mbak Elisa Abril. Kembar berarti nggih. Abril. Kula malah niki wau pripun ngoten niku. Bingung ngoten. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Lurah. Piyayinipun lembah mana halus merak ati yo. Iya, lek Elisa kaya lampor omongane ora. Kok lampir? Saugi ngertos. Tiange nggih ngeten iki. Luwepek ngeten nggih mesti Pak Sijo Lurah Pupus ngoten. Tiange lepek ngeten iki ngoten. Lepek niku napa nggih? Pamunten. Niku takon lho Pak, lepek niku napa mboten ngerti niku. Lepek napa Pak Lurah? Lepek niku nggih ngeten iki ngoten. Oh, ngeten iki. Mbak, ngene tak terangke. Bagus kok. Mbak Elisa tak terangi. Lepek ora ngerti? Dereng. Lepek ki lurah sing seneng karo sinden, artine kuwi. Alah bilang dari tadi lho, Pak. Kula kan langsung ngerti nek panjenengan remen kalih sinden. Mau bang caket-caket kalih kula nggih.
Ampun jauh-jauh, Pak. Hati-hati Pak Lurah, bengkokmu awas. Bosok iki. Ngene bosok iki. Ampun kumujeng niki Ibu mirsani mboten nggih? Mirsani Mbak Elisa. Mirsani nggih. Nggih. Niki aman Bu aman kalih kula nggih. Malah ngeten Mbak Elisa. Sejatosipun kula menika kalian Mbak Elisa, Mbak Umi, kalian Bu Kesi niku sampun kenal. Malah kalian panjenenganipun Mas Cahyo ingkang dereng kenal ngoten. Asem berarti viralku di bawah mereka-mereka. Nggih. Met sewu nggih. Nggih leres. Lho pancen jenengan lurah lepek kok mula nggih. Seneng kali sinden maksudnya. Kula niku kadang-kadang teng griya niku mirsani HP kalih mesem. Lah dikinten kalih bojo kula niku, "Leh, Bapak ki kapan le mulai rada selereng niku?" Nyuwun pangapunten malah ngoten. Ngoten Mbak Limbo. Lah nggih. Ngoten niku. Nggih. Ning pun mantun to Pak niki? Sampun, alhamdulillah sampun ngoten. Alhamdulillah sampun. Nggih. Dadi yang saben dalu dipirsani teng YouTube niku Mbak Elisa, Mbak Umi. Lek kehebatane Mbak Elisa napa? Jujur mawon, Pak. Dalem Kehebatane sing maring jenengan kesengsem. niku wau. Kula badhe minggah niku wau nggih badan kula kekel-kekel pripun ngoten. Lah iku maknane kuwi berarti. Ngendikane niku kok pating blekuthuk ngoten. Tapi nggih lucu ngoten lho. Aku ngen diko blek kuthuk iki piye to, Pak? Lho kuthuk ora ngerti. Blek kuthuk iki nek Masalah. ono blek Udu, kuthuk. udu ki cara Jawa Timur cara Ponorogo. Apa blek kuthuk? Blek kuthuk ki pengin demok bokongmu. Lah kuwi Ya ampun, Pak Aduh, Lurah. mati Panjenengan ya. jujur sanget to, Pak. Jujur sanget. nggih. Berarti biasanipun namung bayangke nggih. Nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Lah niki pas kepanggih nggih leres kali ngendikane Nggih. Pak Cahyo kala wau Pripun? ngoten. Leres niku. Pripun? Nggih pas berarti ngertos kalian napa ingkang kula gagas ngaten. Nggih no, nggih. Panjenengan pripun sakniki saged nanggap wayang nggih rame banget, rame sanget ngaten iki bunga bombong. Nggih. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa. Niki kula niku kados ngipi. Tapi alhamdulillah dalu menika ngipi bisa jadi kenyataan. Ngoten. Awit saking sedaya panyengkuyung Nggih. warga masyarakat ingkang ketawis utawi terwujud kanthi kompak menika saged kasembadan warga masyarakat Desa Pupus atas dukungan warga masyarakat saged kasembadan ngrawuhaken panjenenganipun Pak Cahyo beserta kru Madangkara. Pramila nyuwun pangapunten ugi matur suwun sanget menika kula dalu niki nyambat. Nyambat Mbak Lisa. Nyambat? Nggih nyambat niku mangke kondur mboten dipun saosi kalih amplop ngoten. Loh, lah terus? Terus pripun niku? Nyaosi duit ngoten. Menawi kula saosi amplop lah mangke mboten kersa. Wah, sampean bae lurah ya kaya aja kluthuk bae. Banyak. Lah niki ngeten. Ngeten Mbak Limbo. Pripun? Mila kula dalu menika mboten ngaturi Gareng Semarang kalian Mas Percil. Heeh, Menika niki cekap kula ingkang. Dagelane kula. Wah, nggih to, Pak. Kan niki ra diirit ngoten maksud kula. Ra Janjane diirit, nggih mboten janjane. Mboten perkara niku. Jenengan lak pengen didageli dhewe. Bintang tamu dhewe men cedhak kali Mbak Elisa. Mila sing disawang ngriku terus mergo pengen sampean pengen blekutuk Elisa to, gitu. Apa ngoten? Nggih. Berarti mangke sios blek kutuk. Mboten Mbak Elisa. Mboten. Niki kula ajrih dipun pirsani panjenenganipun Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek wonten Nggih. rawuh. Lho, Pak Kapolsek ngendika pun ana. Pak Lurah, lanjutkan. Lho. Ampun wedi-wedi Pak Lurah. Nggih. Sawuri wedi. Ajrih Mbak Elisa niki kula.
Badhe nembang napa, Pak Lurah? Nggih, niki kangen ning ati, ngoten. Kangen ning ati. Nggih. Sing pripun niku? Niki nyobi tapi sejatosipun nggih niki ndruwedeg-ndredeg pripun ngoten. Soalipun menapa? Nggih. Ingkang wonten ing ngajeng kula menika wonten mahasiswa, wonten mahasiswi, ugi wonten dosen. Nggih. Niku saking isi. Lah niku berarti kan godange seni kan ngoten, Mbak Ibu. Ning godange dhuwit lak jenengan nggih. Nggih alhamdulillah, mugi-mugi sak pengkere menika bersih desa pupus dados gudange dhuwit. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Wah, lek kene godange dhuwit jenengan aja malah rabi neh engko malah. Mboten. Lah niki untune mawon pun mboten genep mangke kalih Ibu mboten kepareng ngoten. Nggih. Kanca-kanca siap kangen ning ati. Oh nggih. Mawibawa mboten Pak Lurah? Nggih insyaallah. Wah, nggih. Belajar niki ngoten. Nun? Belajar. Lho, mriki mboten iso belajar. Oh ngoten. Lek wani ya wani, lek nganti kleru ya denda, nggih. Siap menawi ngoten. Biar bayar. Nggih. Enggak, Pak. Bawane, Pak. Mangke kula bawane mawon Mbak Elisa mangke langgamipun ngoten. Oh, nggih. Tapi kula dereng saged mungkin Nggih, ada mangke. yang saged nggih. Kangge ning ati. Nggih. Enten mangke enten Mbak Tuti. Oh Mbak Tuti Nggih, bisa ngoten. ya. Niku artis saking Jakarta niku. Oh ngaten nggih. Jakarta. Terlonto-lonto. Ayo. Enggak, Pak. Napa, Pak, bawane? Kidung Srinata. Ngoten. Pangkur. Ngoten niku napa? Pangkur napa-napa. Kula yo mboten apal niku. Ah, iso. Komen niku. Heeh. Pak Lurah prisone stempel lah. Tokas marang. Ngoten niku. Oh, nggih. Sinom. Sinom ngoten niku nggih. Nggih, nyuwun panggung. Kidung Srinata kasmaran. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Wah, nyolong ketek ya, Pak. Lah iya lho, Pak Lurah. Suwantene sae tenan lho. Lho, piyayi Panjenengan budaya. kok nggih nyolong ketek to, Pak? Nyolong Panjenengan petek. suwantene sae sanget lho. Sak. Nyolong Kalah. petek. Nyel petek. Ora ketek ora. Ketek kathah mriki. Niku sebelah niki kan pun pinesan niki. Ketek nggih kathah. Mas. Oh, nggih, nggih. Manis anggugah hati. Kula mbayangne jenengan kalih Bu Lurah mapan sare gitu. Jam 10 bengi. Wanging netra Bu Lurah mesti komentar, "Pak, kowe adan apa piye to, Pak?" Apik adan piye apik kaya ngono. Bu Lurah pun ngawet-ngawet lho. Suwe-suwe angah ngani Amit sewu Pak Lurah. Niki lak tembang tentang katresnan gandrung to. Lah niki enten Mbak Elisa yo dimanfaatkan. Dipun manfaatke, Pak. Mboten Mang wonten nyepeng iki. tangan kula. Nggih. Mboten Ngaten. napa-napa. Ngaten. Mboten napa-napa, mboten niki Pun mboten. kula jamin jenengan mangke kondur dugi dalem. Mesti kalih Bu Lurah langsung kepruk parut. Lah niki mengke lek kula lali pripun ngoten. Kula elekke nggih, mboten napa-napa. Timbang astane nyekeli sabuk ae ngono. Nggih, Pak. Darmaning lara branti solaeka nandang woyo
aja bener nih. Ora ana usada yen ra ketemu sliramu wong Elisane manis mboten Pak Lurah? Dipen ta, Pak? Lek kanggene kula manis. Jujur lho, Lek Pak. kangge jenengan. pol Wah. manise pol niki Mbak Ibu. Nggih. Mboten nuwun nggih, Pak. Nggih. Sing mare manis napane, Pak? Pun sedaya. Wah. Niki mboten wonten cacate ya. Nggih. Mboten wonten cacate pripun? Mboten wonten Cat. cacat, Mbak. Nggih, Lambemu nggih. sak? Cacat to iso. Oh, cacate. Nggih. Lagi iki ana lurah ra kajen. Neno. Lah nggih, niki nanggap larang-larang lurahe ra kajen. Jan bejomen urip Kula pisane. menghormati panjenengan lho. Nggih. Nuwun sewu, Pak. Nadyan mboten kajen. Ning nyatanipun para pamirsa masyarakat jenengan do gumujeng. Pahala sedekah Anda malam ini karena bisa menyenangkan masyarakat semuanya ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Nggih. Oh, iya. Nimas manis nyoto kangkar yokas maran. Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Lurah Pupus luar biasa Pak Sijo. Wah. Iya, iya. Aku bingung arep nyekel tangane didelikke, Pak. Lah kuwi arep juga duwe kok kowe ora. Niku lho Pak, pengen salaman niku Elisa. Kalau niku pengen salaman. Nah, ngaten lho Pak pripun? Ah. Pripun? Rasane pripun? Mas Sempu, Mas, mang tulungi kula, Mas. Pak Lurah Sempu niki. Pak Lurah Sing kula Sempu. panggil Matur niki. nuwun, nggih Pak Lurah Sempu, nggih. Manganu to Pak, akrab kali Pak Lurah Sempu. Dalem. Akrab kali Pak Lurah Sempu jenengan. Nggih. Mangke yen mandhap jenengan ngendika, pupus wani wayangan dalang cahya mosok Sempu rawani. Ngono nggih. Boten niki malah wonten malih. Napa? Tuladan Prayogi. Anu, nggih. Mbah Lurah Gondowida ngoten. Gondo Gondowida. badhe wayangan. Geng niku, Mbak Imbu. Non? Geng lurah di Kecamatan Ngebel ngoten. Gengnya. Geng. Geng Oh. ngoten Nggih, nggih. nggih. Nika piyantune Pundi ta, Pak? nemo gowandeng. Engkang lemo. Tesih Oh, niku timur, to? saesuk nggih. Waduh, Pak. Oh, kok Mengke kasuwun minggah pepanggungan Lah, nggih to. kersane saged mirsani Mbak Elisa, Mbak Umi kanthi celak ngoten. Nggih, nggih. Ning janjane sik ganteng jenengan, Pak. Mila Sik gagah jenengan kalih Pak Lurah pundi wau sing geng-geng niku wau. Gondowida. Nggih. Ndo Yuda. Buktine jenengan luwih gagah wani nangkep wayang ngeten. Oh, Bakat ngoten. jenengan. Nggih. Lah niki mregi kula awali niki lho. Nggih. Kula awali niki lah mangke kersanipun Mbah napa Mas Demang niku mengke nggih gentos nanggap panjenengan. Amin. Amin. Nggih, amin matur Niki nuwun. memperkenalkan di wilayah Kecamatan Ngebel. Ngoten Nggih, Mbak Ibu. leres Pak, matur nuwun sanget Pak Lurah, nggih. Nggih mengke lek upami kula nderek nyeponsoraken ngoten kan bayarane lagi sudo ngoten nggih. Lagi iki bae Dek blantik bae. Lah Oh, pripun wah matur nuwun sanget nggih nggih nggih. Malah jujur ngene iki apik lho, Pak. Nggih, lah Karuannya. Nggih. Lah kula niku kondange Lurah Pupus niku Lurah Ladak, tapi lek teng nginggil panggung kula nggih saged guyu lho. Lah iya lho kek ento. Matur nuwun. Nggih wonten malih badhe dipun dawuhaken. Sampun Mbak Limbo. Sampun. Sampun. Badhe mandhap. Nggih. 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 kula Pun niki ngaten badhe niku mandhap. mawon. Nggih. Niki langgame kersanipun dipun lajengaken Mbak E nggih. Nggih, Ngoten. Mbak Tuti. Nggih, Nggih. nggih.
Pamit kali Mbak Elisa riyen. Matur suwun Mbak Elisa. Nggih. Kula nyuwun pamit. Niki terus ngoten mawon napa pripun? Salaman riyen. Salamane pripun niku iki? Won to bebas jenengan. Salaman Cara barat mboten napa-napa nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kalih Pak Lurah, nggih ngaten iki nggih sakit. Ngaten iki nggih sakit. Panjenengan madhep riko kula anu. Lah wis ketok blekutuk kene lho, Pak. Salim riyen to, Pak. Tuku uyah warnane putih. Pak Lurah, benjang nanggap kula malih nggih. Nggih, amin. Nggih. Nggih. Langsung mawon. Lah kok ngene iki lho. Lah, ngono kuwi lho. Wah, jaro. Panjenengan niku pun bawa lho. Non. Pripun, Pak? Boten nolak. Boten nolak. Lah akeh ora. Sagep, Pak. Engko diitung ngono. Lah biru kabeh sing abang ndi lho kuwi. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun. Wah, jan iki lho Pak Lurah calju lho ora owel lho niki. Mugi-mugi rezekine mboten lokak malah kebang ya, Pak. Pak, nggih. Niki senes dhuwit swalikan to, senes to. Mboten. Pun Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Pun diwekas napa to, Pak? Kula niku sampun dipun wekas, Nggih. upami nyawer empun ngantos dhuwit tarikan. Wah. Niku sami mawon kalih lurah korupsi. Nah, Nggih, nggih. Tangan mugi-mugi Pak Lurah. kula wonten ing taun 2024 purna menika purna ingkang napa nggih? Amanah. Amanah dados mugi-mugi kula dados lurah ingkang lurah boten korupsi. Ngoten. Amin ya rabbal alamin. Menika wonten Bapak Kepala Dinas saking Dinas Pariwisata mugi dados paseksen bilih kula dados lurah mugi-mugi dados lurah ingkang amanah. Amin. Nggih. Nggih. Lah artane ajeng pripun niku? Lho niki ajeng dibagi rata. Dalange ra entuk meri iki. Wong Pak Lurah ki seneng ngene mergo sinden-sindene kok. Oh iya. Aku lek gur pantes-pantes ya asem ora. Iya. Nggih, Matur sembah nuwun. nuwun Nggih. Pak Lurah. Terus salaman neh. Lah kapan meneh ya? Sisan dong. Wah, sing lanang ora gelem. Wah, wis kula ketuane. Ora disalami. Kosongan kula nggih mboten purun ngoten niku kangge jenengan nggih. Nggih Pak Lurah, matur nuwun nggih. Ngapunten nek kula gojek niki wae kebacut. Napa? Remen. Non? Remen gojek Pak Lurah. Non anu badhe ngambung Elisa. Ampun. Nanten Kyai kathah iki. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Pupus sangat luar biasa nggih. Pak tenan iki. Golek sik rong sayah goro-goro dunggahke neh ya. Pokoke aku ngger monggo kulatur rawuh Mas Gareng Semarang Pak Lurah berarti munggah. Mbak Tuti ya kancanan Mbak Elisa Ya, ayo monggo. dalam lagunya Tuti, kangen ning dulu nama ati ya? kepek kaya ngempeh. Iya. Iki. Wes elak iki dikepung karo Pak Lurah pirang-pirang iki. Tuti langsung bersinar. Ayo. Lah liyane pundi? Kok namung Pak Lurah setunggal niku tok. Kok sik pemanasan kok. Oh, Tenang, sing tenang. nanti naik sing semua tenang. nggih. Oh iya, naiki Kalau- kamu. Kalau nggak naik nggak enak saya. Iya. Ayo. Ah, ngene iki seneng aku semangat ya. El. Semangat banget. Pak Lurah gak tanggung jawab lho. Kok ngono? Lah piye bar buka langsung ora ditutup langsung ngalih dilar lho. Yo tanggung jawab wis bayar iki Lho, mau. bayar nek ora diapa-apane pangke wah to, El. Kowe gelo yo. Iya ya mesti heeh. Kan aku urung mau. Pak Lurah niki nyuwun diapa-kapake lho Aku urung salaman. Oh, durung salam. Durung. Wes. Urung ping pindho. Oh, pindo. Iya, aku kan senengnya ping pindho, El. Niki endang ngoten. Den. Ambene ora. Monggo kangen ning ati ya diaturke dhumateng Pak Lurah Pupus, Pak Sijo. Dados.
Astuti. Nang karo ilu awak lumkrah ora bisa turu masin ayo hawa wayangnya nemu asik hati susah nunggu rasa uang bagus sing bisa nambani ya halah enak ya Enak banget. enak ya Pak Lurah biasa. aja ngono to aja semua tresnaku iki ora bakal mlayu ora suwe masih sasuman kono Guyub rukun ambangun warga masyarakat Puput Ngebel Ponorogo. Kompak dan solid. Wih. Hati
iki kekuatane Madangkara. Tak titeni angger dhek ra mangkat udan deres kok. Oh mula ya, iki sing jaga jebulane ora udan. Kakak Tuti Luna Maya. Iya. Selani, Mbak. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking kula Demang Pupus. Nyuwun gending sesideman dipun bawani kalian Karang Kates. Minangkani pamundhut saking Pak Lik ingkang boten kepareng dipun sebataken asmanipun. Nggih. Apa iki? Ingkang nyekar Mbak Umi Hafifah matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking sedaya perangkat desa Pupus nyuwun gending setunggal dadi ati dipun bawani Bapak Suroso asli Pupus kalian mugi rahayu tolak sengkala. Nggih. Wassalam matur sembah nuwun. Nggih. Wah kaya dalang gapiro ya. Coba kaya ngapa. Monggo kagem Bapak Suroso mbok menawi tasih kepareng lenggah menika kula riyenaken. Ya. Nggih, Bapak Suroso. Menika request saking Bapak perangkat Desa Pupus. Nggih. Bapak Suroso tasih lenggah. Kasih lenggah boten nggih Pak Suroso? Wonten niki sampun jumeneng. Nggih. Oke, monggo diaturi Mbak, wonten diaturi Mbak. pepanggungan Pak Suroso. Nggih. Dipethuk Mbak, ngono. Ayo. Pak kula petuk nggih. Kula petuk malah ora. Suroso petuk. Petuk menjemput maksude. Nggih, Pak Suroso nggih minggah mriki. Oh, kok mboten ngangge sandal? Oh, nggih. Nggih, padake masjid kok kene sana. Nggih. Mangke sopan kula niku. Wah, nggih Pak Suroso. Ngaturaken sugeng dalu dhumateng Mak Cangik, Nggih. Kak Kro. Nggih. Wak tetengah mriki Pak Suroso, nggih. Nggih. Niku tebi sangit mengke medeni mengke nek geblak geblak. Nggih. Pancene ora di mriki mawon, nggih. Kok ngaten niku le nganu bir jalan. Niki kan napa ora niki? Panjenengan wau le anu ajeng bawa dados etos. Dados atos. Nggih, dados atos. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten niki bilih wonten kalepatan kegirangan pergi menika senior-senior sedaya kula nggih nyuwun pangapunten diagung wangsami nggih Pak. Nggih mboten napa-napa. Ambak jenengan alit niku kados Raden Sentiaki, Pak. Nggih. Sentiaki satriya Swala Bumi Senopatine Kresna nika. Lek ngantem wong wedok langsung meteng. Nggih mandi ta nae? Ha iya, wah seneng dhek ora ya. Niki ten napa lho niku anggenipun nyelamaken tiyang sepuh niku kan damel. Nggih. Nggih. Sampun niki pun nyanyi mawon. Wah nyanyi, nggih, nyanyi. Nuwun sewu Pak, sepinten didinganipun? Pelok barang, hati-hati. Napa bawane? Asmarantono. Wah nggih, gegarane nggih. Nggih. Neno. Gegarane wong akrami. Sae tepuk tangan rumiyin niki wah. Pun sae, Pak. Jangan merendah untuk meroket lho, panjenengan sae sange tok. Nggih niki mumpung nanti angkatan jenengan lem mengke kok. Nggih, kula lem wong pancen sae tenan. Niki sae napa sae, Pak Bu? Yo diberangkatne yo. Alah niki kok kados setunggale nika. Pak Mudin pun kondur kok. Mboten, diberangkatne minggah teng panggung, Mas. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenengan panjang umur Pak Suroso. Oh amin. Panjang umur sehat panjang yuswa. Tutu bondo tutu rupa Jenengan putrane nggih seniman to, Pak? Putra. Sepahe napa putrane? Putra jenengan. Mboten kok. Alah mendhi putra jenengan suarane ya apik mesti. Mboten. Teng mriki enten kok. Ngajeng jenengan niku lho, pas cilik niku lho. Kok mulane ket mau nutupi rai. Pak Suroso duwe anak
Pak Surono. Sulomo. Sulomo. Niku lho Pak, niku lho. Ajeng duet kali Sulomo. Bisa dijak gojan ki kelingkap lho nggih. Kelingkapi napa? Oh, kelingkap Oke, nggih. hilangnya. Kelingkap nggih. Amung ati pawi Waduh. Ya pikir. Ya ampun. Gawe-gawe. Apik niku nggih. Bulane ya. Mumpung Suara wonten niki nek wonten dalem niku sing kula pirsani kan wonten YouTube to, Pak. Nggih. Dosen wis duwaya niki. Nggih. Niki kok saged tatap muka. tatap muka. Mbak Kula Elis- niku nggih kesengsem lho kalih panjenengan. Mbak. Kumise niku lho Ah. saged dipun blintir. Terus Mbak, terus. Wis kula rontok kok, Pak. Padha karo anake. Ayo kaya toprak kaino. Mumpung Pak Suroso iki kendel ya Pak Lurah mau kan piyai nandhap asor. Mung kendel. Kang Mas Broto. Ayo Mbak, ayo Mbak, ayo Mbak, ayo Mbak. Kang Mas Broto. Pripun to Kang Mas? Pundang ulanggen kula ngatu-atu panjenengan niku kok malah mboten mriki-mriki. Kang Mas Broto. Niki sing edan niku to, Pak. Sing edan yo. Nggih, seminten, nggih. Ayo sida rabi apa ora? Lah mungkin butuh kehangatan kayak kalau sak manten iki napa ki saged anget kok. Apa-apa cilik ra apa-apa, sing penting ki kuat ngono lho Mas Broto. Sing tak butuh kekuatane. Panjenengan kan kados sencaki to, Mas. Nggih kiat-kiat ngoten kula niki enten griya mesti berantakan. Beranta. Lah napa sebabe kok berantakan? Wah, Pak. Engko mbon sami ngertos suami istri ku jenengan kalih Bu Kesi, kula kalih anu sami mawon. Pak. Sinten to. Cempluk. Cemburu to? Cempluk. Marsia. Pluk to? Iya. Cemburu kursi ya? Iya. Dadi kowe tresno karo aku apa ora to Kang Mas Broto? Kesuwen. Iki manut nang eret-eret turun nang. Wis didep kaya ngene iki lho, ya mbok didep nek ngono lho. Oh, pundi pas pundi. Tangane. Nah, paling ora roman kere ngono lho. Roman kere kan ning nggon telaga ngono dijajak napa cimol apa-apa. Luput pisan kena pisan Anake kok kemropok to kowe meri apa piye karo bapak? Hah? Kowe meri apa piye? Ayo to. Ayo. Disaingke apik sapa ngono lho. Aku tak milih. yen gampang luwih gampang Yen angel Ayo. Colongan iki. Lumayan Pak, seket lah. Sik to. Sah. Kowe iki sinden apa copet? Urung dikeki kok wis ndudut dhewe. Lah nek Enten kuwi lho, copet, Pak. panjenengan niku kedah ngatos-atos. Jeneng wong wedok iki nek ketoke Padahal memikat. Padahal kula sambatan kula nggih. Sambatan Bapak perangkat tahu nggih. Nggih. Oke, mboten Sik, apa, sik, Pak. sakniki ngeten. Jenengan ikhlas mboten niki jalan. Ikhlas. Boten. Ikhlas. Ikhlas karo menteleng. Mboten. Ana kagungan iki namung niku lho. Niki gegek det brambang ngene bojone. Mboten. Mboten apa-apa nggih. Nanti griya kathah. Waduh. Makasih Pak Mas Broto. Ayo. Kathah ke luwuh. Enggak Pak Suroso. Enggak apa-apa ya. Tan kena ti numbas arta Pancen
Dadi kira ono apa-apane nek mung 50.000 ya Kakang Mas. Ya ora ketan 50.000 iki udah palsu, Dek iki. Asli. Asli. Ya paling ora iso nggo nguyuh ya ping 10 swidak 12 ya 2.000. Kuwi nek dingge nguyuh ning anu kono so. Wong Kang Mas. Mau ngenteni isuk barang. Nguyuh ngenteni isuk iki. Enak to ya let nonton maksudnya. Oh, nggih. Mboten, Pak. Nuwun sewu. Napa niku sampun dados ciri khas nggih. Niki kula amati panjenengan pertama bawa. Kok mesti menteleng gitu napa? Lah mawi mripat lho, Pak. Mboten kok mboten iso tenang santai sahdu ngeten pamane. Sajane kula niku dredeg estu, Pak. Oh. Niki dipun bersani wonten ten YouTube kok niki kok saged tatap muka ngeten niku dredeg sajane. Nggih, jenengan kula mboten kelangan dhuwit 50. Mboten. Mboten gelo nggih, Pak. Napa ngeten iki lho. Kula jeng sambatan lho wau, sambatan Bapak perangkat. Mboten ono apa, Mbak? Saestu, Pak. Estu. Niki biasanipun nek pun menehi ngaten iki baline kathah, Pak. Bali 5 juta. Amin, nggih. Nggih. Ikhlas nggih, Pak? Ikhlas. Alhamdulillah. Nggih. Sah ngono lho maksude. Langgame jenengan nggih. Langgame duet. Duet nggih? Iya. Piye carane ora mung 50 ta ya. Oh, yang ini. Nggih. Berdua. Nggih? Nggih. Golek sing kaya apa wong nyatane. Wah, apik Pak Surasa iki. Jas kon sobrene. Wah, bali kena. Wong rasane tansah bangun tresno. Mbak Elisa, ya, nanti. Rangkep masuk Jaipong. Awas. Oh. Pripun Pak raosipun dipun iringi madangkara. Raoses remen saestu. Remen, nggih. Bombong. Senaosa Bapak Wiraswara saya ku ndredeg jane lho. Dredeg. Nggih. Ampun dredeg niku lho putrane sing luwih dredeg. Wah, iku anggar digarapi ngerokok terus mergo lek ora ngerokok abang raine. Hei. Matur sembah nuwun nggih beliau ten kalpatan nyuwun pangapunten ngasak kathahipun. Nggih. Sae sanget Pak. Pak Surasa nun sewu. Pak Surasa. Kula niku sangat luar biasa. Lek bawa niku sosok mesti kathah ingkang saene lek njur langgam ngeten iki iso ikali Rama iso pas niku mboten sembarang orang. Berarti jenengan iki pancen seniman hebat. Jenengan kelangan 50. Mboten niku mboten kelangan, Cul, Pak. Pak. Cul, Kula Pak. yo balekke 200 priwo. Mboten. Nggih. Kena, Mbak? Estu. Alah, ampun ngaten to, Pak. Oh, ngaten niku lho. Mengke nggih tumbas brambang nggih bojone bawang. Lumayan. Oh lah Pak Surasa dikek dhuwit malah menteleng. Kok pripun to, Pak? Ngrepoti jenengan. Allah gayamu. Sosok. Lah.
Panjenengan iki kok nggih. Wis niki Dik Bodo mboten sowan rika nggih. Matur sembah nuwun. Lah nggih mboten tindak mriku kalih Pak Lurah nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Sembah nuwun nggih, Pak. Panjang umur, sehat selalu. Ngapunten yen enten keladuke tembung nggih, Pak nggih. Niki namung gegojekan semoto, nggih. Semoto. Moto-moto. Sampun niki jan kayeng sanget, Pak. Luar biasa kaya ngono kuwi semangate kok Mbak Elisa. Lah nggih to. Seneng nggih. Terhibur. Nggih. Arum Bali Mbak Birgita, ya ngancani Mbak Elisa Orkarus Alaso. Monggo. Dados. Ini juga bibit unggul Mbak Elisa. Bibit unggul, namine sinten lengkape mbok menawi dereng tepang. Nggih, sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon. Yeah. Tepangaken nami kula Birgita Ayu, cantik sekali sepanjang hari, harum mewangi di pagi hari dan malam hari. Ihi ihi. Ora harum mewangi kok ngene iki nggono apa sih? Lah kan iki harum kabeh ngono lho, Mbak. Oh kabeh Heeh, maksudnya kabeh. harum mewangi sepanjang hari. Ihi ihi. Kudu ana ihi ihi. Oh, no. Wis Nama ciri panggung khas, ya. Nama panggung. Kita Oh, iya. ihi. Ya. Ben gak kalah karo Mbak Tutik kan hanje ngono to. Oh iya ora bali. Ihi ihi. Oh iya. Bedaan Ihi, kowe suka ngendi ihi? Sik kok ngendi asalmu ihi? Asale ngendi? Kediri. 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 Iya. Kaya nyang-nyangan berambang iki loro iki ora. Kok Kediri wis rampung kuliah napa dereng? Hah? Wis rampung kuliah napa dereng? Napa to Pak niki Pak? Ngomong napa to niki Pak? Wis rampung sudah selesai kuliah apa belum? Dereng. Dereng. Nggih. Semester pinten? Semester 8. 8 wis arep ya. Ya. Ya, muga-muga ndang lulus. Ya. Wis duwe jodoh durung? Lah niki jodone kula. Iki ta? Heeh. Wah, anake. Oh, putrane Pak Suroso. Putrane Pak Suroso wau lho. Wah, Sulama ireng Birgita putih. Lah nggih cocok to Pak? Anak-anak ula weling kok malah. Cah cantik kayak kaya Iya. ngene. Ning sengit aku Pak angger sinden ki, sesuk sinden gak boleh bawa tepas. Gak boleh pakai lendang. Lah kenapa? Ha sindennya angger nggo tepas, tepasnya toke ndi? Tepasnya ngene iki. Pase ha. Nah, ngene iki tepasnya langsung dingenekke, set rasan-rasan. Tak. Pepek ngono kuwi lho, Pak. Rasan-rasan lho, Pak. Rasane aku ora? Tepasi marake luknat tenan iki. Apa iya? Bahaya sesuk sinden entuk nggo tepas. Iya. Mergane marake ngene iki rasan-rasan. Ngomongke dalange. Ngrasani aku to? Heeh. Piye lek ngrasani? Lah mbah takono iki mau karo Mbak Uun. Ora ya, aku ngrasani nganu kok, Pak Lurah kok. Ngrasani Pak Lurah ngopo? Pak Lurah lho gak gelem salaman karo aku. Pak Lurah. Pak Lurah. Niki lho ajeng sadi Iki lho, salami sinden rumiyin. Kula dereng lho, Pak. Nah. Lah kowe iki ora kelingan Pak Lurah ge unu-unu iki mau. Lho, dereng ping kalih, ping 3 dereng. Oh, iya. Jaluk tanduk to. Ya tanduk. Alah mengko ki teko dhewe duit ki. Ah, Sekarang kuwi sing penting nembang sik nek apik duite teko dhewe. Nggih, Pak Lurah nggih. Jempole pundi lho, Pak? Gak. Ketoke Pak Lurah senenge karo sampean to, Mbak. Kok tak bagai. Sing penting kowe nyanyi sing apik. Pak Lurah wis di WA karo Bu Lurah, nganti aneh-aneh awas. Caping gunung iki yen Birgita iki wah kon ngerok apik iki. Ayo. Capek gunung model rock. Nggih.
Coba tak rungokke kaya ngopo. Alah sampean iso. Bawane didum cah loro. Iya. Iki wis kondang nang YouTube iki Elisanya Madangkara adalah Birgita. Oh ngono ya? Iya. Nom-nomanku pancen kaya ngono. Wis saiki apa wis tuwa. Saiki wis suwek. Ayo. Yo, bawa pangkur. Saben bengi nyawang. Jenggleng mboten iki. Nggih, nggih tampa adem kok. Ayo. Monggo Pak Prapto. Kok glundung kaya sing viral ndek iki. Sing ono apa sinden glundung? Enak. Ya aku dongake nggih ampun glundung. Ki aku ning kene totalitas iki. Ora arep. Nek lek cincin aja dhuwur-dhuwur Oh ya lho. mboten iki lho. Kok Oh, jenenge ndelok. nggih ngemat-ngemat gitu. Ndelok kentelmu ra kuat aku tenan. Kadoan. Iki jane arep jenggleng apa arep jaran iki? Oh iso ngelumpatane aku. Sekarang kamu gantian. Ya naik. Astaga. Yen memajang. Mas Ayo, Sono, Bil. siap ya, Mas? Aku wis ancang-ancang. Mengkaro. Aho. Iya. Iya. Kepenakan iki. Ya pilih. Lah aku pilih lagi pancen pilihanku. Sorry, Mas. Ngono Sorry kok ya, ya Mas, mbok tolak sayang. to. Sorry ya, sayang. Bir. Napa, Pak? Mesakne sing gampang, tak kira aku. Jeli. Oh, Mary. Mary, Mbak Mary. Mary. Tiwas tangannya wis nyeketep gini loh. Bukan aku. Mary, Mbak. Nggih. Kok ya, Mbak, sing gampang ya. Kembang wae weton gunung. Kowe enak banget ya. Enak. Kamu kok nggak kayak gitu sih tadi? Nyapa? Mencolot-mencolot. Jenggelengannya tuh loh yang mantep. Oh iya, balik ya. Ya. Pacitan loh. Kudu ning Ponorogo iki. Angkat ke. Kurang piye Mas Nopal? Oh Kurang iya. nyedhi. Ya. Bir, Halo Pak. kowe ngono didelok karo pacarmu ngono ora diseneni. Mboten Pak. Malah piye? Wis ra apa ngono wae lek iso luwih parah ngono. Kowe dilulu lek kowe ora. Ayo. Diliarke. Aku tak melayani orderan ae. Yo. Panas udan
Oh, iki Mbak Lia kok, Mbak. Ya, niki mboten. Tarikan sinden. Ya. Angon wedhus. Angon wedhus. Cacahe 3. Telu. Warga pupus. Semoga bahagia selalu. Amin. Sik, piyayi pupus mendhi piyayi nyeni. Diamini ning ngangge anu, Pak, ngangge lagu nggih, Pak. Allahumma amin. Ngene nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Saged nggih. Baleni Mbak Lia. Gampang kok. Ayo, baleni. Angon wedhus. Cacahe 3. Ya. Warga pupus. Semoga bahagia selalu. Ya Allah. Kaya ngene lho Pak Lurah, kudune lek wayangan ras taun pisan ning seminggu pisan. Bangkrut. Ya selanjutnya. Jajane ya Tuti Gisel Luna Maya. Komplite. Sarhasari. Jeneng. Kok Jakarta ora isin-misin ke lho kamu. Suara saya serak sekali. Kalau malam begini. Kumat ya. Iya. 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 Tarikannya pakai juga ya. Harus tuh. Yuk. Tikus. Bapake Umi. Mboten aku ora lho. Pak Yoyo lho. Ora aku plek kok. Tikus. Mangan usus. Kan usus. Oh iya. Aja tulung aja maido. Sing gender Lah, mau ngomong ambung lho. lho we. Sing gender aktive tak ambung lho we. Tak Aja kowe pangan ngambung. lho, we. Kowe ngambung sing ngender Seneni Manohara. Yo, piye mau tikus mangan usus piye? Tikus. Mangan usus. Nah. Pak Lurah, Pak Lurah, kosong. Iki sinden piye to iki? Tikus mangan usus. Pak Lurah pupus jenengan pancen bagus. Nggih. Oh wes Piye ning ngamini? Wong cetha wis bagus yo angel ning ngamini. ya ora apa-apa to El. Kan sing ngomong aku karo sampean kan beda. Iya. Inang karo ngindu. Iya. Wis tak amini iki. Heeh wes. Ibu negara. Wes to. Ora krasa ya El. Ibu negara no. Ibu negara, Ibu Sukesi Raharjo. Rahayu. Lah Rahayu padha. Ayo. Raharjo. Lek ngelone marune sak geleme dhewe. Apa? Maru. Desa pupus. Sapa bos? Hawane adem. Dem. Bojoku bagus. Awas. Jaluk diantem. Ora samin-aminan. Wong kuwi kriminal rumah tangga diamini ora ya. Nganyelke. Ayo. Ket sore ya atiku wis celekat-celekit. Eling ora sampean? Eling. Para pamirsa mestinya seeling. Kuwi pariamu sore mau. Apa? Ning Joglangan nyemplung karo Elisa. Piye jare bayangno? Ning Joglangan nyemplung karo Elisa. Sampe ra ngerti to? Terus nyapa ning kono? Dengarkan dulu. Ngopo tok aku ngejak Elisa iki njebur Joglangan? Mergo sampean ceblok ning kono. Elisa, ayo nulungi Bu Kesi sing nyebur Joglangan. Ngono lho asline iki. Kita kan harus saling menolong. Kita kan sesama umat, kita harus saling menolong. Saling menolong itu lah sifat kemanusiaan manusia. Nah, percaya ya jenenge Seperti itu. Sirik bae. Pak Bayan pundi pun kondur dereng. Hanya apa? Pak Bayan kula tumet jenengan Pak Bayan nggih. Mau balas dendam. Ora Guyon. guyon. Kocek mawon. Ka apa-apa kok El. Apa tenan aku ya ikhlas lho. Ampun nyunggi kompor nggih, Bu. Ora aku ikhlas, malah aku ki lek bojoku kuwi ya pancen bojoku alhamdulillah kula niku 16 tahun rumah tangga kalih Mas Cahya Kuntadi mlakunipun alhamdulillah lurus Bapak-bapak. Nah. Bojo kula mboten seneng, mboten duwe demenan, mboten niku duwe lho. simpenan.
Alhamdulillah. Nggih. Saestu nggih kula bersyukur setia tenan 16 tahun anak papat ora tau aneh-aneh. Saestu. Terima kasih. Namun ten panggung ngaten iki nggih Bu. Terima kasih cintaku. Neng niki wau saderenge niki ajeng tanggapan teng pupus niku bojo kula niku meling teng kula Bu. Aku sanggite dheke, aku mbok ditukokne anu to Bu, beskap anyar. Iki wungu niki beskape anyar. Lho, kok dengarane sampean bagusi. Ya Bu ora apa-apa, lek bagus kan sampean ya seneng ya aku bagus. Padune arep ketemu Elisa to. Niki lho Pak kula iki. Kelakuan kula ngoten niku lho Pak. Dan pokoknya anggere arep ketemu Elisa, bintang tamune Elisa wis bagusi. Ning omah seminggu ra iso turu El. Raiku bar piye? Bar kok kapakne raiku? Raiku bar kok kapakne iki? Tak facial deh. Tak facial DNA Salmon Skin Booster. Nanti ben Mulane glowing ya. Booster mulo sinyale kuat. Ayo. Ya wis kono sakarepmu. Ning intine aku ikhlas. Upama pancen bojoku kuwi upama pengen rabi, upama di bojo loro, upama karo awakmu Eli, wis aku ikhlas. Malah aku penak. Dadi bebanku iki tanggung jawabku ngopeni dhek iki ringan. Lho. Ngaten nggih Bu. Lho. Dilalah kula jenengan kalih Pak Yoyo kan sempak teles ya Bu. Kompak. Nggih to Bu. Ya intinya Semangat kompak anti males. betul. Intinya kerjasama atau partner yang baik itu adalah Elisa Orkaros Alaso. Kalau bersama Madangkara dan Bu Gesi itu tenan rasa cemburuku tak gua neng kali El. Tepuk tangan penonton untuk Bu Sukesi Rahayu. Kesetiaannya kepada suami dan paguyuban sangat luar biasa. Dia korbankan suaminya mau dimakan oleh wanita lain. Loh, ngeten lho Pak Dalang. Lek teng panggung niki kan seniman itu milik umum. Ora beda karo Mbak Elisa Orkaros. Teng mriki wau Pak Lurah ya ndemok ngejak salaman. Niki wau Pak sinten sing bawa terakhir niki wau nggih ngejak Pak Suroso Daladi nggih ngejak salaman. Terus Pak Cahya Kuntadi nggih menurut kula sebagai seniman dalang nggih milik umum. Intinipun dalang teng panggung mriku pun milik umum. Pun kula ikhlas boten napa-napa. Tak liarke Pak wis. Monggo dilanjut. Padake kewan ta aku malah diliarke ora. Mau jare milik umum mongko sing umum akeh toilet. Ayo. Padake WC aku parat. Ayo. Mbak Uun, aduh anggunnya. Artisnya Madiun. Ini dia. Keseni tadi ternyata membawa bakul dia. Bakul mainan dari Jumok ya. Yo, Mbak. Tindingannya Mas. Waduh. Ayo adus. Waduh. Wah. Ngejak sapa adem kaya ngene adus. Ojo keceh. Jokeceh. Warga pupus rezekine akeh. Pak, yuk. Sik, kok ana sing dhuwur ana sing ngisor. Allahumma amin. Ngoten ya, Ji Rolo. Yalah, ibu-ibu kalih niku matur nuwun nggih, Bu. Nggih, jenengan iso nembang lho nggih. Luar biasa nggih. Umi, ayo. Jangan sok anggun. Ayo. Pek dadi bintang tamu sok anggun ora ya. HP-ne loro. Yo. Bener. Iwak gabus Gabus. dikempit Ya semapot nembok kepet mesake Pak. bene bebas Waduh. Iya. bintang Bintang tamu tamu bebas kok ya. Heeh. Pak Lurah pupus kula nyuwun duit Wah. Allahumma. Karian rabir. Karian. nggih no Pak Ayo karian. tuku uyah Oh iya. kecemplung sumur Mur. Mbah Lurah mugi panjang umur Allah. Elak tenan ya iki. Kula malih mboten iki. Yo ya iya. no ya no Ya jajal neh, mau wis akeh ya. Melih nggih Elisa nggih, parian nggih, Pak. Eli nggih. Elisa parian setuju? Iya, setuju wae kari nonton ini. Karurunan ya. Wah, ketularan tutik.
Ngendus endus. Apa? Enggak ngendus endus. Oh, ngendus-endus apa to? Ngono lho. Ha, ngendus endus ngendus endus. Ngono ngendus endus. Kalene. Ngendus endus. Ngendus endus. Ning jugangan. Ngendus apa? Ngancani mau lho sing ning jugangan. Iya. Warga pupus tansah lumintu karaharjan. Allah. Jos cerdas kabeh. Panas, yuk. Panas udan, udan panas saling-aling. Caping gunung. Masuk.
iki anake sapa? Nek nganggo kacamata langsung kentir. Mbak Lisa nek dito iki? Lah, toh? Mbak Lisa ndi ya? Lah. Pak kok peteng to, Pak? Kancane Saiful iki. Amit-amit. Bir. Sekar bisa. Hey. Jadi raja. Awas. Hey, hey, hey. Kene iso tos mau jare ra weruh. Terima kasih Mbak Elisa. Ning wong mangan yen kewareken malah teng wekteng sebah. Niki istirahat sik jenengan. Saged ngunjuk-ngunjuk sik, saged WA-an sik, nggih. Kula tak mbacutne gelaring cerita kagem para lenggah khususipun warga masyarakat ing Pupus mriki ingkang kepareng mirsani ngantos tutuk lakon. Mugi-mugi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun. Amin. Yo, yen ngono tak derekake mbacutne gelaring cerita, Mak. Yo, Nduk, tak derekake. Padha kula ngening kabu ing sasmita hambreh lantip. Aja pijer manganendra kaprawiran den kaesti basunen sariranira cegahen dahar lan kulit